Ada Simba. Mitereng rat angalangong Rakel kuning angopati Indrane panjias moro kang membo dadi wong tani Sang Dyahayu Srukas maranan nenggo tegalan sap in Bisa pas ya, Pak ya. Janar pas bisa pas. Wos namora sang panci sintet nono. Wah. Entet ki piye Kang Gareng jelasno. Entet ki Panji Asmara Bangun. Panji Asmara Bangun. Lawa Panji Nukertopati. Nukertopati. Lunga 10 tahun lawase. Oh, sakwene 10 tahun. Mung saperlu nguji kaya ngopo wong wedok ki yen ditinggal karo guru laki. Ini karo sing lanang ki piye? Kesetiaannya seperti apa? Setianya. Pitutur becik kanggone manten. Oh iya no iki entit iki ya. Digodho Panji Asmara Bangun membo dadi entit. Tetanduran apa wae waton gelem ngepek bakal dadi bojone ning si Ragil Kuning ora kengguh. Ora kengguh. Tetep kukuh sing dinanti seorang Panji Asmara Bangun. Panji Asmara Bangun. Begitu. Siap-siap. Ceritanya seperti itu. Skenario dimulai. Omong apa? Omong. Wes pokoknya wes setan elek ngono wae ya. Ya oke. Wes iki kaya entet iki. Ya wes setan elek ngono. Siap. Wah, wah, wah. Ya, wah, iya, wah. Semua nang kulo. Mboten klien tuh lho kong sampean nanggap Arseka iki. Oh, blas. Kompak tenan. Kompak. Ya lo, jangan sewenangku yang ini. Sing nandur, nyek nandur, terang, terang, lungker, lungker, bunger, bunger, penggerak, penggerak, kue sapan tip. Banget nih, cahayu. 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 Ayu. Kok cahayu? Angkanya ayu. Tandunan terong ki mau gak meh sing tandurnya aku bener nyayu. Yen kowe gelem pengen gak meh ora apa-apa. Mah kembang ngerti. Ah, gelem mau lumayan. Mah. Nek kowe gelem pengen gak meh wak ton ni nyoli. Dijoli apa ente? I nyoli miring. Piring ki apa? Piring wi pipi miring. Pipi miring ki apa tah? Zun. Mah ora suti. Gelem ya nyayu. Kowe mau tak ngot sama tak tandunan terong sing nandun. Sing nandur siapa? Yang nandur aku nyayu. Sing nandur kowe entet. Pengen ngerti? Hah? Yang nandur yang nyoli dikarene nyoli kuwi anger dijoli. Oh dijoli ta ora kutawa. Ora kok aku tawa ku. Nyoli. Ora nek sing ditawake iki lagekan. Endi? Wah, nyangi kok takon bae kentoke ana hasrat ingin bercinta dengan ku ini. Banyak. Ayo, nangin apa nanya ayo? Aku harus takkan nanti. Buana! Tak ngontok pada. Orang ngantuk tak harus Eko ini nyatet tidak.
piye? Eko, sing luput sapa engko sing nyengklong dadi kaya ngulatke eko. Sing mandur. Nyek nak nul. Kacang. Nyak nyeng. Kacang. Nyak nyeng. Kacang yo. Nit. Angwi mineng. Memu tangon mo. Kacang. Angwi iso ngunjawab nyak nyeng. Kok kacang? Angwi mineng kok. Nak mo mineng nek lak nyak nyeng. Kacang dawa-dawa. Ngok lengsleh. Ditekuk, kok ditekuk. Ngok minak. Ngok minak. Nyak nyeng dawa. Kewer. Wih, kanyang aman. Kuwi sapa? Wih. Nyak nyeng dawa. Iya, kewer. Yang enak nyemut nih. Iya. Apa wih? Apa? Yang enak semut nih. Oh, semut. Nyemut nih abang apa ini? Semut ireng nek semut abang kan loro nek nyokot. Nang ana nyemut ireng. Nganmu nyemutmu piye? Semut. Nganmu ki lho semute piye? Ireng. Oh ireng. Ya ora loro nek nyokot. Enekmu piye nek? Kuwi sapa ndek? Ning nak nur aku yo ade yo. Meh ape nyok nek Nya anget ni nya nye ngak nyang nyemut nyang kemang tet aku mau takon bae kok yen ngono aku tak liwat nyanyah aja setok en kok en tet nyet net ente iki meneh Pak aku yo dideg iki jane sebagai apa to aku nganti karo bosku Suloyo iku yo cah kuwi meneh iki sebagai apa jane ah mesake to terus syutingane eneke mung sing jenggot iki nganti kabeh do gedul yo mung gara-gara iki nah tobat aku marai budrek rombongan nudu jane panitia yo dudu panitia kok badhe slenco peh jenggot sing nandur nyek nak nun pliko meli apa pliko meliu pliko cilik ning ajengan meliu nyilik ning ajengan pliko nek tak nengok ketua ya kena nengok nek ngene jenengan ngak jengan wonten Pak pliko lho pliko cilik ayo pliko ning ajengan Beli ngunyiri, ini gak nyengan. Brabu. Babu. Anu ke lo, nih. Beli gue ini wis tua kan, kaya nek putih-putih ke lo. Brabu. Ayo, babu. Repa-repa langsung nguling gue brabu gini. Ngini ki, ha. Beli ngunyiri, gak nyengan. Babu. Kuwi sapa ndip? Mit, nih. Orang gak nuh yang Ning nanur aku ya ane ya Ben kape ya ane ya Ning nanur aku ya ane ya Ben kape ya ane ya Angel ni nyok Pengen Si antet atine Rumong soki ece Nubruk sang apukri di endang ni Keno cundo sekti hati Sang panci terbali sukoreno Sang menggari Sampun Bapak Ibu Nyumpah ngapunten Nggih, wis sehat selalu sih, Mbok. Sehat ya, Mbok. Wis tak aturke. Nggih. Jan niki wae ajeng gayeng. Senene ketua. Ketuane arep ngaduk meneh. Nggih. Mas Kojak, entite sampun. Terus monggo dawuh-dawuhe sing badhe diaturke karang taruna jang